Indonesia sama-sama bareng-bareng Revansa Pancen Gayeng. Tresno kuwe akeh pacoban arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu rati lakoni senajan donya ra bisa nampa bakal kajogo yen durung kabisa mrengkang kuwasa. Tresno iki abadi dewa-dewan ning asmara kuwano ati kawula angkatku lelatah tresno datan kendhat saking jaga tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji Revansa Mas mustikane ati dong aku siji tresno iki abadi dewa-dewan ning swara kuwano ati kawula angkatku lelatah tresno tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji
tresno iki abadi. Yen to aku sliramu isih nyawiji. Oke, thank you, terima kasih Nurma Laura.